Lur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang Lur, pripun kabar panjenengan? Mugi panjenengan sedaya tansah dipun paringi kesehatan lan ugi keberkahan di dalam mencari rezeki. Amin ya rabbal alamin. Lur-lur nyumbang punten iki rada serak. Jadi ora patek iso lancar, iki suarane ya bindeng ya Lur ya. Iki awan iki kula ajeng golek jahe Lur. Mengguni karangan iki jahe, serai dan lain sebagainya termasuk jeruk kanggo obat iki Lur. Watuk serak iki sing kepilih ora iso mari-mari. Muga-muga lantaran wasilah karangan iki iso kanggo obat ya Lur. Terus mbok ikuti video ini sampai selesai. Ketemu.
Nek wis iki wis rada umub, semuk campuri gula batu karo gula Jawa ya lur. Iki mau teh. Dedek sedek lur. Kulir matur nuwun panjenengan sedaya sampun kersa mirsani kegiatan kita, vlog kita pada hari ini. Kita membuat video sederhana yang tujuan untuk memberikan informasi serta hiburan mungkin kagem panjenengan sedaya ingkang membutuhkannya. Jadi pada hari ini kita tadi ke kebun, kita mencari sesuatu ini kita buat untuk penghangat badan sekaligus sebagai pereda batuk ya lur. Jadi kita mau ono serai, terus jahe, terus jeruk nipis karo godhong jeruk digodhog dadi siji pai teh. Dadi ceritane iki gawe teh sing dikai ramuan-ramuan lur, ditambah gula Jawa karo gula batu lur sithik. Ngoten ya lur. Karena muga-muga iso maring manfaat kagem panjenengan. Channel iki jangan lupa like, subscribe dan komen di kolom komentar. Matur nuwun, monggo panjenengan ingkang badhe nyobi ya lur. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki kates lur, muka amak ya.